ingkang sampun banting raga madheg pandhita para begawan Mayangkara ya Resi Anoman ya Mayangga Sita ya Wisnu Kapiwara pragosa kaya sloka sinanglik eling-eling rikala semanten pramugari Pancawati kawistara sumarot mawote jwanelai nampi swanipun adi cantrik kinasih nama cantrik Kartiraga kaya watu ning kaya banyu arus urip ning daya begawan Mayangkara dipimulat sangganing para cantrik mentrik manguyu jajagan sampun sawetawis suwe wonten ing pertapan Kendali Sada arus urip ning daya mangkono pangudyaswaraning griya kang dereng kaujil kayung yun angayong ilukitaning kalbu kang nirwana kalawan ingin ati kumetah ketah pitutur mangewang romo-romo sesembahanku Kartiraga kula penembal ora kaya sagedhagan iki nggonku mapan ana pertapan Kendali Sada katon rongeh pikirku lho sababipun apa saka aku ngeningke cipta maksah semadi aku nampa wangsiting Jawata ora ketangsak kedheping nitra para kadang Pandhawa bakal antuk pepalang apese gepuk koncane momong aku para Pandhawa mula aku kudu cacak syukur ing pertapan Kendali Sada Kartiraga oh inggih yen mengkaten kula mboten saged mambengi sang tapa begawat gamelipun gampange kowe tak percaya supaya kowe njaga kawidagdaning pertapan Kendali Sada. Nggih. Kerja. Sendika. Saguh Kartiraga. Nggih, sagah kula sagah. Nggih, penembari kula sagah. Momong cantrik mentrik wonten Kendali Sada nek pancen kowe saguh dina iki
aku bakal huncat saka Kendali Sada melapat para kadang Pandhawa. Hanoman Prawara Suta tupi melompat anjek saking wiyadi singa katrajang singsal. Mboten langkung nderake sugeng tindakipun Sang Tapa Begawan Mayangkara ya bocah cantrik Kartiraga mangsa budhuwa pertapan Kendali Sada. Prawara Suta duwe mlumpat anjek saking wiyadi singa katrajang singsal karo sanyaga kaya gajah sewu ngamuk. Woe landalah sak suwene aku ngambang gegoro aku petuk pewujudan kaya sloka sinangling tak simpangi ora gelem malah aku digeret medun mercapada. Weh lah kowe kuwi bangsane apa lah kok nek menungsa kok duwe buntut nek kewan kok sandangane nyandang pendhita. Wah kowe sapa lan kowe iki bangsane apa? Mangke wong Rama-rama sesembahanku kowe durung tau ngerti wujudan kang kaya aku. Ya durung. Yen kowe ngerti karo aku ya aku ki sing jenenge Pragusa. Pragusa ki apa? Pragusa kuwi Palwaga. Palwaga ki jenenge apa? Rewanda. Rewanda ki kapi. Wre kasarane aku ki kethek. Wah, maune muni munyok ora malah dong aku. Sapa? Pandhita Kendali Sada aku Resi Mayangkara. Kowe sapa? Nalindra Jurang Parangsuh. Prabu Kalamusa ya aku. Arep nyanyi lakumu kaya gubuk gebaraten. Kowe lah. Arep ora negara Wirata perlu ndusta Dewi Rekatawati lan bayi kang nggo gerbane Dewi Rekatawati. Yen wis kelakon lahir glegak daup anake Rekatawati. Ora kena bacut kudu bali. Lho. Kaprah apa kowe? Lan sapa jenengmu? Ya iki Resi Mayangkara, ya Mayangga Seta iki dadi betenging jagat. Ora ana sanak, ora ana kadang yen mati melu kelangan wong Wirata. Cendenging musuh abamu. Welah. Wani dene aku Senggara Anoman.
sing tak wedeni apamu kelakon gegulung rampung nyawamu rancap parang keranjang dan tubuhmu. Para bocah Gok, tangi gok. Wah, dong. Iki digugah iki sajake ora pertanda tangi ayo lu. Oh, malah ngulet. Enten apa ku tak mboten metu mau nek metu malah mung kuwirangan. Wah, bejaji metu. Sini mengko wis ora kena dienggo toh metu. Aku kerengan karo sing jenenge Anoman. Anoman. Iya kok la. Anoman iku pramugari Pancawati duwe ngusana pati ampun iku jaman perang Griantara. Yo. Saben dina mateni buta 10. Moko gedene sak gunung-gunung niku bupati selikur mati saking senggono niku jaman Ngalengka diobong. Sampeyan estu nek gego kula elekke nyimpang dalan mawon mumpung durung senggono Anoman niku nesu tenan. Nek ampun mati Aji Maundri, lho. Monggo Aji Maundri niku wis diwatek bobot 7 gunung karosane sak yuta gajah mang bayangke mun. Nek bobotipun 7 gunung karosane sak yuta gajah niku awing sampeyan timblis wajur kumur-kumur. Waduh. Apa ngono kok? Jaman Ngalengka diobong niku senggono Anoman niku mesti daerah Aji Maundri wedhakan lenga masa geni digawabur pangundur mawon sampeyan mboten kepengin kaya bupati selikur. Wah, enak mundur. Kaya Gegiri Siti mergo wastu niku wae. Dadi wepalangku ya kok tak nyimpang dalan mawon kok bisa dilayani niku.
sang saya dalwara rasa biar sorot lintang kumedap titi sunyo mus madya latri lumrang gandaning puspita kang karyaning putyan nira sang Dwijawara Andra reswaraning madu bronto alungsung sarining kembang Mangewang Rama-rama sesembahanku Prabu kala mungsa ora panggah mungsa karo aku nanging saka pandhugaku ora bakal mendho saka pangrerepa sumedya gawe cintrakane sinuwun Prabu Matswapati merga ing pengangkah bakal ndusta Dewi Rekatawati kang akhir tembe lair punang jabang bayi sumedya didhawuh Prabu kala mungsa sumedya tak sengkut lakuku daya-daya aku tekeng negara ing Wirata. Ana pandhita karya wangsit pindha kondang ngajaping tawang susuh angin ngending kone lawan gali ing kangkung tapake kuntul manglayang manuk mabur ulu ing ngungkuli langit yen mengkono dhewe aku tekeng negara Wirata sumedya ngambah gegana ora ketangsak kedheping netra mesti kadang Pandhawa harpa ora pepalang